Jadi aku ndengi kuwi, ndek wis gak ndengi wis suwi kae. Kuwi aku kompromi to awale karo PI, awale karo PI. Ket bulan wingi kayane aku kompromi karo PI, dong ulang tahun Dukawan iki piye ngono to. Terus dikerjain opo ngono piye ngono to. Lah terus karo PI disarani dikerjain anu ae, putus ae. Terus aku ngomongin itu, lah wong bendina putus kok kon nganu putus ngono. Terus maru lek seumpama dhek dicelukne intel ngono apa polisi ngono piye ngono, tapi kudu enek wong sing nyamar ae ngono to. Terus jare PI, lho kabeh yo urut to ning kene wong-wongane ngono. Gak iso wi ngono. Terus ya wes lah, terus gang pirang-pirang dina ngono. Aku ngechat Mbak Rin, aku ngechat Mbak Rin awalnya. Mbak Rin tolong sampein gawene tumpeng ngono. Dukan ulang tahun tanggal 20 ngono to. Awalnya tanggal 20 kuwi, tapi aku gak urung ndelok jadwale. Terus mari kuwi carane apa jenenge lek nyerpresi piye ngono. Ya njajak teko opadi, terus aku teko opadi to. Dukan ulang tahun iki kerjain pi alas gampang pi ngono. Wis ta pasrahna aku gampang ngono. Terus ya wis lah kuwi dipikir karo Kenor ya to. Terus lah pas tanggal 9 kuwi Dukawan kuwi tanggapan kan karo PI karo Lekmat. Kuwi dhek nge story post. Tapi dikhususnya nang aku, soalnya aku tekok ning PI dek gak ning HP PI gak nang. Tulisannya iki apa ngono, pokok intine bertambah pokoknya tambah seger waras ngono apa piye ngono. Terus baru hashtag iki Barakallahu fi umrik ngono to. Aku wis ndredeg kuwi, aku sing salah tanggale. Dek wis prengat-prengut ku iki. Tak tekok iki wis lah balasnya singkat-singkat ngono. Lah terus baru aku kan chattingan karo PI to. Lah jane ulang tahun tanggal piro to? Lah kok bocah wis nggae status Barakallahu fi umrik ngono to. Piye to jajak deloken KTP-ne. Terus tak delok to KTP-ne tahu dek iki ngirim KTP cuma bulan karo tahun iki di oret-oret. Tadi aku roh tanggalnya tok tanggal 20. Jadi kan ora muni tanggal 9 to, ora mungkin ngono lho. Lah terus mari ngono apa jenenge? Aku iling lek si Lupi kuwi tau ngirim foto kakak ning nggonku. Tak delok tak zoom, ternyata tanggal 20 bulan 8. Berarti aku gak salah to. Aku lek nggayu kok kelen kuwi tak omongi. Gara-gara kuwi iki. Lah terus tak omongi wis gak nganu, gak semangat blas. Wong di anu karo PI, di video karo PI kuwi dhewe salah cemberut terus raine wis kosel ngono to ya nang kerja. Terus aku ngomongane PI wis sadurunge aku roh. Wis saiki nanti gerujo ngono. Lah tapi bocah ketok kusel ngono. Dia tuh pastekno sik ngono. Paling wi ngode kowe paling ngono. Lah tapi ngode kok wis tanggal 9 aku ngono. Mesti dhewe wis sing salah aku ngono. Piye to bocah kok iso lali karo tanggal lahirnya piye ngono. Aku kadang gak Jawa, gak mudeng. Terus mari ngono wis lah. Tak teko ulang tahun tanggal berapa terus aku ngono. Terus menang ora pangah ngono. Terus ya wis ya to. Lagi mau tanggal 19 ki mau disepakati tanggal 19 malam bar magrib niate lah. Terus aku kepikiran lah mae kayak anu tepo ngono. Ternyata jarine Mbak Rin mau wis dijupuk. Saiki posisine wis dijupuk karo Mbak Rin karo Kenor. Saiki wis ning Mas Arifah wis ning omahe Kenor. Lah terus duke saiki ning RSUD Sudono. Kuwi Medion jare ngono. Jadi dek dipikir Mbak Rin kuwi
dukaan kuwi mara ning rumah sakit kuwi karo Lupi ya toh. Ternyata dhewe mbah kuwi engko piye gak ero jarene ngenteni dukaan mara ngene kenur ngono lah kan dek iki kan tak chat terus dek telepon kuwi wajahe prembik ngono terus aku ngerti background-e kok gedung-gedung ngono terus wah masuk wis dimulai iki aku ngono sedek ngomong aku tak ngurusi mae sih ngono lho lah mae nyapa aku ngono to terus aku dikul yo kepiye tenan terus marang ngono aku mau telepon Mbak Rin to lah mae ning ndi lagi mae ning kene ngono lha kan malah ning RSUD kae piye ngono jarene yo iki ngenteni dukawan tok iki ngono lah omong ngono dadi dek tak chat terus to tak chat terus to ning ndi piye mae piye ngono asline ki yo ngerjain ngono ki ngedeni bos tenan ngedeni tapi yo wis kuwi wis rencanane kenor ya wis atungane mae barang yo sehat walafiat terus ayah barang sehat walafiat terus Pak Jan sehat walafiat terus siapa jenenge kabeh ibu barang sehat walafiat ngono keening halangan apa-apa keening masalah apa-apa pokoknya intinya ngono dan gawe duk selamat ulang tahun semoga panjang umur sehat selalu terus tambah nurut nih tambah sayang keluarga nih terus apa ya pokoknya muga-muga dilancarne lek golek rezeki terus nangis aku terus apa ya terus pokoknya seger waras pokoknya ngono ih takut sedih aku oke selamat ulang tahun gawe duk yang ke rahasia ya pokoknya bocah masa depannya cik tuwa semangat lek ngejar apa sing dikarepne buat dilancarne kabeh dalane usahane tambah manutna ya luwih manutna lek iso ya lek dikandani ki aja ngeyel ae ngono wis pokok doa terbaik gawe gitu love you